Kasihan Wong sing ketiban iki nggon sikil sijine kok. Heeh. Lah kok sing dengkling ngono iki piye? Apa sarape ning ngono kuwi? Yes. Apa? Iya, siapa? Ini konsigi. Pikir kok le, iya mas ya. Anak wong yo. Iya. Ngapa ya? Monggo. Ingkang badhe nyawer diuncalke mawon. Aku ora mate lilis apa. Ora apa? Nek dikeki mau berarti. Nek dineke gelem tapi Gelem. golek. Ora golek. Tapi yo ndi? Ya iya kuwi mau, ndi kuwi mau. Kesadarane. Monggo. Ingkang badhe nyawer nggih. Wis cilik aja dibribek ya, Le. Mantanku. Siapa? Mantane. Zazu. Sisung. Oh, di sini. Zazu terlupakan berarti iki. Jasu wis mati. Oh. Iya, jangan. Yuk. Iya. Keneng apa, Le? Tapi ra boleh cah cilik. Iya. Iya. Ya kok sing marah ngono. Lah yo mak pendus. Mak pendus. Nek ora nganggo pecapat ta? Aku wis ra melu. Oh, ya melu. Piye kuwi? Mari ngono. Ayo, semangat toh. Semangat. Piro? Ya wis sesuk. Kowe terus aku. Deal. Gentenan. Yang panjang salto. Ayo kowe. Iya. Gendang. Kowe tak dineke Loh, kuwi. Genten yo. Monggo. iki lho Yon. Irfan. Iki ning tengah kuwi. Aduh ember, Le. Wow. Ana sik 1000. Rezeki. Lha niate penting iki. Lah iku jaluk susu. Kuwi cah cilik urung Ya tak ngerti. ini susu ora. Saking senenge karo kowe dijali. Tolong ewi. Di banyu kok. Iki ada banget iki. Alhamdulillah. Panen iki. Gua sayur banget. Ya sahur ya. Aduh. Mesti terus makan. Lah iki lho receh lho. Ora apa-apa dikelumpukke dadi akeh, Le. Ini dia yang dinamakan mandi. Nah, ya. Sing diarani mandiwan ya. Ya tapi terima kasih no keluarga kene. Warga ngendi iki? Hah? Ya kan di Gendeng Sari. Hah? Gendeng Sari. Gendeng Sari. Iya. gendeng ora gendeng. Gendeng. Gendeng Sari, Siti Mulya Pulang. Untuk Siti Mulya. Lah ngendi? Tirto Martani Cangkringan. Kalasan. Oh ya, kalasan mriki mugi-mugi sing nyawer. Kayak apa ya? Aku malah lali dongane. Oh malah. Alah. Iki diumpulke kuwi. Ledoke embere mau kae. Al-Fatihah. Amin. Piye rapale piye? Yen? Wis. Rapale piye? Iya Imam. Kapalane apa, Yon? Selamatan Fidin. Oh ngono kuwi. Esot Ora bari klana. jare kamu jumu iku sak
Aku bendarane. Iya. Dibrok-brok kok ya Mas. Lah berasku tak bel. Jare ra ngemis mau kae. Oh jare ra Kok njaluk. dalam tambah. Lah kan aku ra njaluk to meminta. Lah iya Tambah ibu ngomong apa? Lah meminta to. Oh iya. Nek njaluk nih njaluk. Nek minta piye? Pun Oh ngono. Tangane ora ngatuk nek ngono. ya ora ngatuk kene gue ember kok. Oh ngono. Besok wis bae dibantu kritik. Aduh apa rezeki le aja ditolak. Ayo set kowe iki. Iki tadi kowe. Ya gentenan, yo bagi loro. Iki lho. Gila. Etan. Lu kan baru ganti ini. Gue juga loh. Lah kan aku anak yatim. Oh iya. Anak yatim mana ora? Ora. Lumayan juga tadi le. Iso ngecor. Oh ngono, ngecor. Pacaran nggak? Alah kopi. Ya. Monggo. Aku. Nak gong pitu dung tak dung ger. Tung ambulan teko. Ya aku sing golek aku. Iya. Keren. Tangan sih. Yuk. Iya. Rio. Kurang ada. Gede apa? Wes auto terus kok kene kebak. Lah kuwi ning warung ngarung moto. Bayar aku. Terus wedi. Wes wedi. Wedi lirikanmu. Ya kok aku ki duit. Iku ora ngatasi. Metu nang dia aku ki duit. Oh njaluk ning warung ki mau. Ora jaluk ya Allah tuh. Pasok. Oh, terus kene. Ya aja kowe neh. Aku neh. Oh, kowe neh. Pokoke ngasih loro. Ngasih kok jangan bulan. Ojo. Boyokan tenan le. Alah, kemayune. Nah, lak yo meso to. Rentak rayu dine mangen. Lah iya. Ora apa-apa nang ra dikeki. Iki lho. Ora apa kamu KKMD. Londo mung dase. Ya, bisa toh. Kae kaki
songe. Bae. Matur nuwun. Tak ki kon kowe pulsa listrik. Wangi sapi sonori wawayang tansah rupito ing metro kapaku marang siramu ing nyawa soryane esamu Kok malah terus setip? Ora kene nang digoyang ngono ya terus setip andekno gleleng. Duwite ndi? Alah, duwite to. Nana celakane rumau. Wih, Wis wae yo. Kapok duwite entek. Emoh aku. dia rugi tadi mau kan apa? Wes, Lah aku rong salat misa. Yang ini urung subuh apa urung isa? Misaan. Oh no. Aku ketene mau jam 6.30 kok. Oh iya ta. Setengah 6 tengah pitu. Mikmu wi. Mikmu. Nak dawa ngono ki mikmu. Jenenge enggak apa tuh, Bro? Piye? Piye? Ana iki kok tawuran no. Sikilku masih bundut. Ana ngerti.